Nimas jejimating tilam sari sawang purnama cahyamu sithik sorotmu mantesi gumebyar gilar-gilar tejam wamimbuwi Kunti sutra tiga mirahing sun wijowan karya lelungit ngrenggani liring sasmita Sira Yayi mirah pepujanku ingkang sawang retna pangesti Yayi waspadakna pasuryaning pun kakang wong ayu kenging menapa saben-saben paduka nyaket badan kula muhung sinungging pangrungrum memalat sehang rumpaka sastra asmara endahing basa memanis sinuwun ya gene takon mengkono nyatane katresnaning Pandhu ngungkuli gunung Mahameru kula mboten maiben bebasan mboten keplok asta sajuga tanceping sih paduka kapara maksih kaungkulan ageng ing kasetyan kula ingkang nyata linambaran katresnan jati dhateng paduka sinuwun aja menang-menangan gedhe aku katresnani ageng kula gedhe aku nang nyatanipun masih ageng kasetyan kula iki ora perkara gedhe lan gedhe nanging jeneng garwa mono rong pribadi ingkang wis dadi sak dadan loro-lorone darbianca sing urip ingkang wis ditunggalake mula pun kakang kudu menehi kawigaten kang mirunggan malah kepara menehi rega kang luwih larang marang sira Yayi ya kanthi cara mengkono pribadi ingkang wis nyawiji mau bener-bener bakuh kukuh ora gampang kapisah dening apa wae ngaturaken panuwun namung sanget panyuwun kula sampun ngantos nuruti drenging raos kapiraen sinuwun Kunti kaya wis sak trepe jejering kakung kudu mengkono sarta maneh ora jeneng mokal sapa wong ngimbuya kagilut ngasmara bronto lamun tumulat citranira wong ayu ingkang nyatane pindha hapsari kasuwargan sinuwun aduh nyawa jimat sesembahan kula siang ratri manah kula namung tansah tumaratap karidhuing wewayangan lampan paduka Sang Nata rikala bebedak satawana sinuwun
Sang Pandhu mustikaning jagat muskawentar paduka nalindra ingkang titing pamawas dasar paduka sinuwun anggung nggilut marang kautaman asih marang dasih tresna marang sesama jarene paduka tansah ngagungake tata krama ya tata krama pribadi tata kramaning pasrawungan uga tata kramaning alam sinuwun endi buktine aku lagi saresmi kelawan sisihan kumbok perjaya kanthi beda ring panahmu ngerti ya Prabu Pandhu kabeh titahing kawasa mono wujud lanang lan wadon duwe kamardikan nindakake saresmi ngrasakake nugraha nikmating sanggama nanging yogine aku mbok pateni Pandhu aku Begawan Kimindama kowe tak upatani Prabu Pandhu samangsa Prabu Pandhu saresmi kelawan bojomu mongko kesurung kridaning birahi ya ing kono babaring penandang kang bakal kok sandang selawase Pandhu oh. Wis Yayi aja mbok eling-eling Pandhu sengaja nglalekake sedaku aja nganti kebondo ing pengangen-angen ora urung lamun to kebondo pangrasaku mundhak mung bebecer pangesti nggonku ngembat praja nata para kawula wong ayu nanging tumraping Kunthi cakra manggilinganing lelampan setunggal-tunggaling titah kala wau mboten badhe saged pinisah-pisah lampan kepengker kewontenan dinten mangke lan ingkang badhe dhateng menika mangke badhe sesambetan sinuwun banjur apa tandane mbok menawi sampun dados kanyatan sareng paduka saresmi mongko anggung sinurung ngardaning karsa kebronget raos branta kridaning raga anggen paduka nandukaken sih katresnan dhateng kula nyatanipun babaring putra wujud bungkus mbok menawi menapa menika woh soting Begawan Kimindama kenging menopat mojo paduka sampun gangsal welas taun dereng pikantuk wewengan padhang ing lelampahan oh.
ana dwiada gedene sak gumuk nenggih menika ta warnane Kyai Gajah Sena. Aja dupeh wujud gajah. Suprandene bisa tata jalma tan perbeda manungsa. Gading mungal dasar sekti mandraguna jayeng palagan ora tedas tapak paluning pandhe sisaning gurenda tanapi tedaning kikir wauta ing uning rabasa jonggring salaka suprandene jinepeng dening Sang Hyang Jawata Durandawa rinante cinancang madyaning ora repat kepanasan suprandening mangke medhot kanang rante ngamuk punggung Sultan Taha geger pepuyengan Sang Hyang Jawata Durandara bumi goncang kanjeng langit kelap-kelap katon ler kincanging halis risang mawe gandrung sabaran katuluk uger moyak mayek sangking jas baliwor Dewa cetha pangucape jarene Jawata mambek adil marang sagung titahe parandene mencla-mencl ora kena digugu kandhane tak wangeni telung kedhepan ora ana dewa mudhun dadi sungsang bawana balik
Sugata marang kang sureng perang ngudani arum Narada ngepalani Jawata Sukamulat Gong wilahing Mastuna sidam sekaring dawana langgeng mangkita Kakang Narada punapi Adi Guru karenggusan lampahan dika Kakang Resi gara-gara ingkang tumanduk ing kayangan Junggring Saloka saya ageng pangaribawanipun Kakang Mantalah Pragenjong Pak Pong Bu bolong nangka basa kemropok karibetane Nyuwun pangapunten Adi gara-gara ingkang tumanduk kayangan Junggring Saloka ngri kalenggan mangke cetha saking pangamukipun Gajah Sena anggenipun kepengin tetunggalan kalian para Jawata mangka nyata nitik saking dawuh Paduka Adi Pramesti kadhe dereng winanci Gajah Sena wangsul dhateng kasuwargan lajeng kadipun dipamurbaning lelampan menika ing sekawit ulun sampun paring dawuh dhateng Kaki Indra supados anyancang Gajah Sena wonten ing ora-repat kepanasan. Nggih mekaten sampun katindakaken dawuh pangandika Paduka Yang Adi Guru. Namung nyuwun pangapunten ingkang agung inggih labet saking kasuron kridanipun Gajah Sena. Satemah setunggal kewala Jawata mboten wonten ingkang mangga pulya tanding kridanipun Gajah Sena. Aduh Kakang kenging menapa pendak-pendak dewa Sora Prabawa kaliyan titahipun awit kejawi agenging gara-gara ingkang tuwa saking kridanipun Gajah Sena ugi titah ulun kaki Prabu Pandhu Dewanata miwah Dewi Kunthi anggenipun kagungan putra mongko sampun gangsal warsa putranipun Pandhu ingkang awujud bungkus kasetrakaken wonten ing wana Winangsraya Kakang Narada mbok menawi owah gingsiring kawontenan jagat menika badhe wonten sambung rapetipun kalian mandhaping wiji sejati ingkang mekaten Kakang mbok inggih Kakang Resi Kanika Putra amiji sowanipun Bathara Bayu Ger Bayu sowan mrene Ger ana dawuh mopo pukulun nimbali aku menika ing putra Bathara Bayu keparengandika Adi Kakang cipta ulun kepingin kanthi sanget paring nugraha dhatengat majanipun Kaki Pandhu senadyan to sampun ageng dadosanipun ingkang sinandhang suprandene labet atmaja ingkang mijil bungkus sampun tetaunan anebus kanthi yoga brata mila kados sampun sakmestinipun menawi Kaki bungkus kedah weruh padhang ngawa lajeng pangandika Adi Bayu mudhuna marang alas Minangsraya sawegawa pengageman ingkang sakira jumbuh kelawan pengawakaning jabang bayi ingkang wis watara 15 warsa
Piye reka dayamu murih santosane? Piye Bayu? Wah, ngestake dawuhmu Pukulun. Kakang Narada sampun kami tegan. Pamurbaning lampan menika muhung Kakang Resikanika putra ingkang pantes anjampangi. Kepareng pun Kakang nyuwun pamit Adi. Sredena ning pasewakan busana sutra maneka warna. Sepak kong puspiting udyana yang pancrakan sarwa rupna Sebagong puspiting udyana yang pancrah ning sesanti niskala nirkumaraning pramudita sirna kang durgama sinapu ing kaheningan wiwara binuka wecaning pujangga wewayangan iwana lumaku ing jaman purwa kawis tingal remu-remu sorot kekuwing negari Ngastina kaya basanta katawing himba nadyan nagari ageng ingkang nyatane agung praja ingkang ayem sak nyatane ayem suprandiring mangke kawis tingal tidem tintrim
kaprabawan duh kita ninggalih Sang Nata Prabu Gandawastra ya Sang Prabu Pandhu Dewanata najan ratu pepakuning bumi ing tansah ambudi murih harja jejeking pernatan meksa kidhuh ing nala kuwur bali wuring budaya tambuh-tambuh sotaning galih hanggendong tias wigena ngadaning kang ngraka Sang Adipati Dastarata wis sawetara mungge nira lenggah mungguh ngayun parandene sakecap datan hangandika pepak genggeng pasibaning para nayaka watra kalebet Warangkanata ing Astina Raden Gandamana datan kanton ing mabuka mungguh ngarsanata kadangipé Adipati Dastarata kadang mudanira Dewi Gendari satria saking Palasa Jenar nenggih Raden Haryasuman Prab sidhem pramanem datanana sabawaning walang alisik gegodhongan tanobah samirana datan lumampah dadi mangkono panglucitaning wardaya Sang Nata lamun ta kababaring lesan kang samarpamoring suksma Sinoksmaya winayanya sepi Soma brahmaning pawanataring kang Rok mutiara raras Marani lobro praning peker tunjungnya mahinten lumeng
Munta pinten ingkang gapuranya macawi Iwang Surya katon ujwala Astungkara sidan dahat katedha purbaning Hyang Mahanasa mugi ambabaro pepadang dhateng jagat Ngastina. Kula nuwun mangke Kakang Adipati. Kula nyuwun lubering samudra pangaksami. Sawetawis anggen kula siniwaka. Mboten tumunten amedhar wigatining pananggilan inggih labet kabondo sing keling raos ingkang mekaten duh Kakang Dipati diagung pangaksama paduka Kakang. Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat. Pandhu, aku iki ana negara Ngastina wis saguh tinitah tinuwa tuwa lan tinuwi-tuwi. Piye carane supaya pun Kakang iki bisa ngerangkani penggalihe Yayi Prabu? Mula Yayi, sekabehing penandang ingkang sinandang dening manungsa urip mono adile ya mung kudu dilakoni. Merga ngene Yayi, nadyan pun Kakang sumurup mungguh apa to ingkang dadi gembolaning rasamu, nanging rening pun Kakang iki tinemu tuwa adile ya mung kudu sung beboreh bisa ngenteng-entengi marang sesangganing rasamu. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Kakang Dipati. Ngene, wong urip tinitah ana ing alam padang mono sejatine mung telung perangan. Lair netepi kewajiban banjur mati. Lair Hyang Mahawenang nitahake menungsa mono mesti ana karsa. Karsaning Hyang Agung ingkang kudu ditindakake dening manungsa ya titahe mau. Loro, teteping kewajiban urip utawa lair ana ing alam padang kuwi darbe kewajiban ingkang kudu digarap lan dirampungake. Mongko ingkang jeneng jejibahan ya kewajiban mono ora bisa disulihake menyang wong liya. Ora bisa ditandangi dening wong liya. Dadi sing jeneng wong wis saguh nglakoni darmaning urip kudu tetep marang sesanggemane. Bungah susah abot enteng bejo lan cilaka mono rasaning penandang sakjroning kewajiban. Gelem ya dilakoni, ora gelem ya kudu dilakoni. Wong wis kebacut urip nuwun inggih. Ingkang tinitah dadi wong urip mono rata-rata mesti nampik lan milih. Emoh iki njaluk kae, emoh saiki njaluk sesuk. Emoh sing kaya ngene njaluk sing kaya ngono. Mula banjur tuwa pambudidayane menungsa. Merga durung mesti lamun to kesugihan, kamulyan lan uga kasusahan kasangsaran iku mujudake kacilakan.
Janji kabeh mau ana sakjroning laku jujur. Dalan menyang kamokten lan kawibawan iku akeh ingkang metu saka kasusahan. Sanguning wong urip mono mung tekad, sangune wong urip mono mung tekad. Wani keduga gelem nglakoni sekabeng penandang sakjroning kewajiban. Merga ngene Pandu. Akeh wong urip mau wani ning padha ora keduga. Ana wong sing keduga ning ora gelem, ana sing gelem nanging ora wani. Mulane telu pisan kudu diplintir dadi siji. Wani keduga gelem. Mula melarat ya wani, sugih ya gelem. Sebab wong ingkang ora wani, ora keduga, ora gelem nandhang lelakoning kewajiban mono, tegese nyelaki marang darmaning uripe. Kula nuwun inggih Kakang. Sabanjure mati. Mati iku dadi pratandha rampunging penandhang kewajiban sakjroning urip. Dadi mati ku ora perlu ditegesi bejo apa sengsara, yen wis rampung butuhing urip mesti digulung saka jagat iki. Inggih. Saka pangrasaku ideping tekad Yayi Pandhu wis pana marang keketeking rasaku. Ora kok jeneng pun Kakang iki ngguroni kang sarta mulang muruk marang sira Yayi Prabu. Kurangane apa jer sira dadi pangembat pangayoming wong sak negara. Nanging Yayi, wong urip mono sejatine mung dagang tuna andum bathi. Yen tuna sing dibakul apa yen bathine sapa sing didum. Jer urip iku tanpa pawitan, pawitane ya mung urip. Mula Yayi, lelakoning anakmu ingkang nandhang bungkus brol saka nggawa garba ora bisa weruh padang ngawa kaya sak lumrahing bayi. Maragake samengko ora ariken jagatmu tumuli semendya marang panguwasaning dat kang murwing dat tumuli entuk apa padang lelakon iki aja nganti bruwet paningalmu Yayi. Hanjrah ingkang puspitarum kasiling samirana omre sekara kadung konges kandanyo Bawera rasonaning driya ing